yen sliramu isih diwenehi wektu gawe becik sakuwate atimu. Ora ngerti kapan tipe wancine, amal becik gawe padang dalane. Alon-alon sing penting kelakon, ojo grusa-grusu, ora kena waton. Yen wis wancine bakal tekan kersaning Gusti, ora bisa ditahan. Gedang goreng konco ngopi, krasa semilir angin wangi. Urip ora mung golek materi, nanging golek berkahe Gusti. Ngoyak bondo ora bakal ono enteke, piro wae isih kurang rasane. Wong urip ojo ngoyak gengsi, mengko malah gawe ngenes ning ati. Elingo urip ora kena ngongso, elingo marang sing kuwasa. Urip prasaja